kowe iki. Aku lagi nggumun karo panjenengan wong loro iki. Pripun, Gus? Jenenge pelawak kok multi talent apa-apa kok iso. Tembang iki judule lak aku bingung dadine. Loh, iki tembang apa ngarepe kan lagumu apa kae mau judule? Gondeli Tresno karya saya. Lah yo Gondeli Tresno kok kanthi teko cendol dawet iki. Memang satu apa nada. Tresno ki enek dawete? Mboten, cinta itu adalah satu nada koyok dene ora kok sego tok sing campur. Heeh. Ning lagu niku nggih wonten campuranipun. Aku ki nggumun lho, apik lho iki mu kok sambung menyambung menjadi lagu iki mu apik. Loh, pripun to? Bareng entek-entekane iki kok terus Cahayu Cahayu entenono apa ki mau? amplopku. Berarti Tresno kuwi kena dituku. Mboten, tegese kula Lah ngopo kok amplop? Kula niku menunjukkan bekerja malam hari ini nafkah saya untuk istri saya. Loh, sing Cahayu ki istrine sapa? Bojone Mas Luduk. Loh, lah kok istri saya ki lho. Loh, nggih jenenge nek sing nembang kula lak nggih bojo kula to, Mas. Wong ngono. Nggih. Bojone dhewe-dhewe. Nek ra ngono apa bojone kancane apa? Mas aku Kok iso? apik lho, tapi ya aja amplop lah, paling ora ya antenono. Oh ya tak gantine nek no. Nah, sing ora amplop, dadi ketoke Tresno ki ora dituku ngono. Tresno ki sing asale saka Ganten. telo ngono lho. Heeh. Cahayu. Ya tuk aja kaya adikmu ya amplop ya apa ya. Cahayu. Ya apa? Wah, wis miang ngombe. Terusno. Cahayu. Tampanono pusakaku. Iki malah bleset ta iki. Iki malah to the point lho iki malah. Ya Dadi bener. esensine wong Tresno kan kuwi. Wah, Kembali ke misi semula kan pancen ngono. bener nek ngomongke kowe tampanono pusakaku pancen manten sak karone iki wondene kaya nggon Kediri kok, Mas. Bener kok. Kediri. Iki lho. Maksude? Dewi Sekartaji kali Panji Asmara Bangun. Oh, Panji Asmara Bangun. Ora ngerti. Cerita Jenggala Manik. Menika leres. Oh. Kula Mbak Merika kalian Mas Haris ki wondene kaya Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Sekartaji. Mula ki apik tembungmu terakhir. Maksude piye iki? Tegese tematen pun kene to kok dadak rono nyabut. Bene to wong suwi ra Wah, petuk. bene kene wong stenggone dhewe-dhewe kok. tegese tematen putri menika kados Dewi Sekartaji, Mas. Wondene Sekartaji kuwi ana werdine apa? Dewi menika wanita, Wanita. wedok, Sekar menika kembang, Taji menika entup. Oh. Dadi paribasan temanten wedok menika kaya kembang sing seneng dientup. Lho. Oh ngono. Nggih. Lah, Wondene temanten kagung Mas Haris. menika kados Panji Asmara Bangun. Lho, Panji Asmara Bangun. Nggih. Panji menika pusaka utawa gaman, gaman utawa pusaka, Asmara menika seneng, Bangun menika tangi, Mas. Wow. Dadi temanten kakung menika nyun pangapunten, paribasan duwe gaman sing seneng tangi. Terus akhirnya gaman kuwi fungsine Nggo ngentup Dewi Sekartaji. wong ngono, maksudnya tangi nalare. Tegese to ning kene kok dadak rono nyap. Bene to. Ning kono ya ketok kene ya Klitik. ketok. Suara petuk iki lho. Aku kan suwe ra petuk Suara petuk karo Mas Garing kakangmu. Apa kok kene iki ra ketok? Wong kok kene ya Ya mau tutupi lho, mau Ya tapi tutupi. komunikasi ki penting luwih cedhek ki luwih penak ngono lho. Ben chemistry ngono lho. Pak Katijan nika ngrawuhke panjenengan nganti kula kali Berarti Mas. Pak Katijan ki dolan ning Blitar, Heeh. terus Mas Garing digorene ngono. Loh, Ngrawuhne ngono. piye to iki? Aku ra melu iki tutukno wong loro. Wong loro ki budale ora semayanan to kowe iki jane. Mboten. Kula apike nek teng panggung tok. Wong ngono. Ning ngisor piye? Ning ngisor piye? Ning ngisor dhewe-dhewe, Mas. Wong ngono. Mbok ya rukun ning ngisor. Pak rukun piye ngene iki klambi padha gentenan tekku kadang dingge iki. Lah Kok terus? jarik ya gentenan ra ngerti jarikku ya digawe iki. Lah kuwi sedulur kok ya. Sedulur apa? Blangkon Gentenan gentenan, ya ora udeng ngerti kuwi. ukurane. Hmm. Ngono lho kowe kok nesu karo aku masalahe Ya apa? resul lho. Moto kita dalam hidup rumah tangga atau hidup kita dalam berkeluarga. Selalu Kuwi lah ya selalu senasib serumun sepenanggungan. apa sing tak duweni? Aku yo melu duweni. Apa sing tak rasake? Aku yo melu ngrasakne. Lah apa salahe? Klambimu yo klambiku, klambiku yo klambimu, blangkonku yo blangkonmu, blangkonmu yo blangkonmu. Ukurane ya padha. Ngono nyilih bojomu rong dina ora mung silih. Lah iki sing dadi masalah iki. Ngono kok jare tekmu yo tekku, tekku yo tekmu. Kuwi jane arep tak silihke sampean gandeng disilih ki rung balik.
Anu bojomu tak sampean dadi sekartaji ya, aku ya ngono terusan. Rumangsa. Rumangsaku bojo kuwi ora kena disilih-silih. Loh, Mas, tegese tak silih niku nyun pangapunten. Heeh. Bojo kula kan lara. Oh ngono. Dadi ning omah ki ora sing masak, kula nyilih bojone kritik takon ngopeni utawa masakne bojo kula ngono lho. Layak aku mau ning omahmu bojomu ra tek penak. Loh, ngaure penak kok gendeng jane kuwi. Ora tek penak itu tantem ndasmu malah. Lah ya kowe omong piye ngono lho. Kula nyilih bojone niki to, Pak. Heeh. Karep kuwi bojo kula lara, kula Heeh. ken ning omah rong dina takon masakne nggo masakne bojoku mergo sing ngewangi bojo kula prei ngoten Lho lho. kon masak. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ra tek penak. Tak jejeg Ki kowe. piye? Lho. Ki piye? Bojo kula penak. Wong aku ndek iso ngi pinduk. Maksudmu ki piye? Ora penak wis mbok rasane. Wah berarti penak kowe ya, kowe prinsipmu pas Terus nek rasane? seneng pindho. Kaya Tembung arep ki dicernasik. penak ki apa? Sampeyan lak ngomong nek lara to, mergo aku rono bojomu ra tek penak ki awake. Paling ora diperiksake nek Wait. secara medis, secara ilmu Jawa kedokteran dikeroki. Ndek ngi tak keroki malah metu nomere. Sik to. Bojomu iki kodhok apa piye kaya? Kowe Kok kok dikerok ngawur. metu nomere Wong Pak kaya. Katijan ki nyenengke piyayi akeh. Ya ya. Iki hajate syukur. Syukur. Mula didongake rezekine sempulur karo keluarga iso Akur. akur. Tur saya-saya paringi panjang umur. Sok iso dintaske ana ing kubur insyaallah kabeh keluarga temu makmur. Ngono lho. Awake dhewe iki melu seneng. Acarane lak tasakuran. Tasakuran. Mula Dauping dideleh- pinanganten. Nah, mula dideleh ning tengah ratan. Ah. Kowe ora ngerti, sebabe nyapa kok dideleh tengah ratan. Gome cilik ya. Kok iso omahe cilik gedhi. Wong daleme piyayi. Mergo dekek ning rumah ratan, tengah ratan mergo ora nek halaman. Nah, Lho lah. mula aja disawang kuwi ora duwe halaman. Sing penting niat saka pangeran kuwi wis dicatet. Nah, Ngono lho. ngono lho. Apa iki? Lho. Wis dicatet ngamal jariah iki. Jane Pak dicatet. Katijan. Heeh. Ayo, Karo Bu. Bu sapa Bu Katijan? Asmane Bu, kowe urung petuk to? Aku dadan ning mburi ya, Pak. Lah waya dandan ki ning ngarepe penonton. Liwati wong akeh mesakne ndelok engko tak liwati malah marung. Sing kakung asmane Pak Katijan, Sing sing wedok. putri Bu Markati. Nah. Markati menika Tik. Tik Bu Markati. Ah. Menika ya jos. Jose pripun? Gelem dadi bojone Pak Katijan. Piye to Tuk, kowe iki kok iso? kowe engko tak kotak rumah Iki saku. ki acarane Nggih, mantenan. muga-muga Mantenan. Manten. Muga-muga Bu Markati kalih Pak Katijan dadi temanten sing sakinah mawaddah. Cangkeme. Kowe iki jane ra maca undangan po. Nyapa lho jane? Kowe iki salah tampa. Ingkang sampun dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan temanten kakung ingkang paring kasebat Mas Aris, temanten putri ingkang dipun sebat Mbak Rika. Iki salah kowe. Mulane aku mau nyapa Rene kok to wis kok dadak runun neh. Ayo bene to kaya. Kaya omongan karo aku penak. tak betok ndasmu. Aku wong loro nek gelut kaya. Mulane sing tak dongane Pak Katijan kalau Bu Nah. Markati iki sebabe apa? Sebabe Sebabe biasane manten anyar menika sok kala diomongi kaya ngapa dilungokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh ngono. Wong tuwa menika dadi tulodo Pak Gareng. Iya. Wong tuwa ki dadi tulodo mulane sing dongakne wong tuwa, mulane sing didongakne iki Pak Katijan kalih Bu Markati, muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah, ben dadi temanten sing awet, ben dadi contoh anak lan mantune. alhamdulillah. Ngono lho. Iya iya. Dadi anak lan mantune iki nyontoh wong tuane Pak Gareng. Nek wong tuane sakinah mawaddah warahmah, Anake bakal nyontoh. Mulane Nek wong tuane utawa maratuane iki bubrah, kuwi ora iso digo contoh. Mulane sing didongakne iki bapake lan ibuke. Oh, ya, Ngoten lho, Pak Gareng. Sok kapan-kapan aku tak ndongake ngono ya. Lho nggih no. Sing tak dongakne. Wong tuane. Oh. Anake mbok dongani kaya ngapa? Sok kala ki alah ora mandi manten anyar ngono kuwi. Manten Sekolah anyar netet- sik demen-demene to. Sik seneng-senenge Pak Gareng. Nun sewu niki. Wong ki lek sik seneng-senenge diomongi kaya ngapa ora dirungokne. Lho, Ha iki lho. Ngono lho. mula Pak Katijan kalih Bu Bu Markati. Didongane muga-muga Pak Katijan karo Bu Markati dadi temanten sing awet paribasan kaya mimi lan mie goreng. Lho. Kaya mintuna. Kowe anggere Kowe iki- jebles condongmu. Kowe iki dirungokne tenanan terus jebles Usia iki kaya. pernikahan itu Pesta. bisa diperingati. Pesta. Nek Bu Markati kali Pak Katijan insya Allah dalam membina rumah tangga Ah. dengan usia 25 tahun. Kuwi kawin perak. Nah, Ngono lho.
kalau menginjak dari 25 tahun 50 ke tahun. Kuwi bisa dinamakan kawin mas. Mas, heeh. Nek Mas Gareng Pernikahan mas, pernikahan perak niku penting. Jenengan kalih garwane. Wis ping 75 tahun. lah Apa menika kuwi? pernikahan seng. Tak kewetak rumah saku. Dadi wis karaten. Aluminium to rumah Kowe iki saku. sembrono. Lho iya lho. Dadi nek ngomong manten. Ngene. Ah. Rasa ngomong iki kowe. Lho, Lek ngomong manten rasa nuturi. Lah nyang apa ta wong dhek ya urun donga kok ya. Apike- Dhek iki butuhe ndongake lho klitik iki. apike wong kuwi nek Ngono. wis ditimbali kuwi paring pangucap utawa ular-ular. Mrada sing kagungan dalem, Lah, bahasa- mulas sing duwe omah. Pituwah kuwi penting. Lah, Wong manten ki kudune kepiye? Rasa nuturi kowe. Lho. nyang apa ta? Wong ki oleh nuturi ning kudu ndelok jati diri. Maksude? Jarkoni iso ngajari ning Iso kudu iso ngakoni. ngakoni. Kowe ape nuturi kowe? Engke no wong piye panjen ditanggape. Ya kudu dituturi ta mantene iki ben atut runtut-runtungan nganti Dados- tekani dados- kene. aja nuturi. Lah nyang apa? Wong keluarga merah harmonis ya. Kok nuturi manten? Oh dhek ra harmonis ya? Hei, sikok bagi duo. Mas Wes, Haris. Ora harmonis ta iki? Mas wes. Dian. Uang ki sebagai seniman, itu kita harus berbicara dengan realita. Nggih, nggih. Nuturi jarkoni, Nggih, iso ngajari ya kudu iso nglakoni lan ngapunten. kudu bisa nyontoni. Ngapunten, Mas. Kowe kok arepe nuturi manten? Nggih, Wong ngapunten. kowe iki nun sewu lho. lakune dhewe. Bener iki, bener iki. Ngapunten Mas, ngapunten. Wong Oleh, aja sok Mas. nuturi wong. Kadang-kadang Seniman oleh ngomong sing nuturi oleh, Mas. bijak. Bijak, nuturi bijak oleh. Tapi kudu ndelok latar belakangnya dhewe kaya ngopo. Banyak wong ki sok kala Lho, iso iya, apik no. ning urung karuan apik. Iya, no. Bener. Wong ya aja sok nuturi. Nggih. Wong kuwi ya butuh tutur-tutur. Lah. Ndur. Keluarga ra harmonis. Kowe iki keluarga ra harmonis kok tutur-tutur Pancen, kancane nggih. iki lho. Lakon Kowe iki iki jenenge Wong wong iki- iki lek iso nuturi iki ya mergo iso Lah iya lho, Mas. nglakoni. Wong penting kok. Kok- Dadi seniman yo aja kamuflase. Nek salah ki aja panggon ning Lho, iya, ngarep. no. Iya. Kowe wong ki nek salah ya ngaku salah, aja salah njur ngaku Nah. bener. Iya kuwi Wayangi jenenge ketoke mbok totoni ya ana sing salah, ana sing iya. kebener. Salah kok ngaku bener kuwi jenenge egois. Sepurane, Ora oleh nuturi. Dadi antarane Mbak Rika kalian Mas. Wis ora nuturi. Lho. Lah piye to Mas? Keluargamu ora tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe Nek mburi, ketok. nek mburi aja ning ngarep. Iya. Sik ta. Kowe ngomong sakmono mbane kok terus ning mburi nyapa? Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe iki kowe kok iso geger ki lho wong. Geger. Kowe iki ora mungkin geger karo bojomu. Ya apa, Pak? Lah bojone bisu kok. Loh, Apa? kayak ora bisu kayak lambene tak alteko. Walah, badanku lek ngelokne piye wong bisu kok ya. Kene tak omongi tenanan. Ah, Pak Katijan kalian Bu Markati. Kuwi wis ana tetembungan sing endah. nuturi neh iki lho, nuturi neh lho Dek. Dadi Tuk model mau ngenyek to Tuk kowe iki. Apa tuh iki? seia sekata. Iya, yo. Aku omong ki paling tidak stop. kamu memperhatikan. Lho, yuk tak. Apa yang saya sampaikan itu apa? Iya, iya, Makna intisari ki kepiye? Iya, sudah. Ojo njur nyawang tok terus ngino ngono kuwi. Sing ngino sapa aku ning mburi Rapik. ngino nyapa. Sedulur-sedulur ning perlu kasih support ngono lho. Paling ndak ki melu mikir aku ki piye. Unturannya apa-apa dikukur. Mikir kowe, mikir bojo kowe bingung kok. Aku ki maringi wedar ular-ular ngene iki sawangen sithik ngono lho. Ra cengengesan. Heeh, dadi kudu siap Ngono segala lho. Disawang. waktu. Adike arep ngomong ki disawang. Nggih, Dimas. Nah, Nah, ngono lho rukun. iki dipirsani para penonton-penonton Iya, hebat. iya, ngoten ya. Wong ya kritik karo sing sepuh ya kudu ngajeni. Contone aku karo kakangku sing ngendang lho Pak B lho, aku basa. Ngapunten Pak B. Wah, sapa? Nggih, Dik Gareng. Sampeyan ora ngajeni kowe. Lah piye? Nek ngajeni nyapa lungguh ning kono, mbok lungguh dadi siji. Heh? Ayo. Lah kono tak ning ngarep kene malah ketatap debok ngono kaya ngawur kaya. Tengi di bangku, malah kaya purel kok Bagus. Tak takoni pilih sapa Pak B? Pilih kowe. Lah kok ngono lah. Pak Katijan. Pak Katijan. Saka tembung Katijan.
Oh. Kamnika saka ukara karepe kasembadan ngluwari ujar ngentekke ragat golek nikmat insyaallah adoh saka laknat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Sallallahu wasallam. alaihi wasallam. Ngono lho. Pinter iki jeneng agamis. Ti sing loro. Titi Ti nyaput wanci. Biasa. Dilem nih, ditangkap mbok lem biasa. Ti itu adalah Titipan. kami kok karep Mas. Arep. Ti itu adalah Titi wanci. engko tak idoni raimu lho engko. Lu nyapa aku iso ngidoni raimu dhewe ya. Ndangak, lek ndangak iso lek ndangak. Ti itu adalah tidak lepas dari seorang tua untuk mengarahkan seorang anak. Oh ngono. Dadi wong tua ki wajibe cilik gedheke, gedhe minterke, yen wis minter mulyake. Wong Ngono. tua ki mesti rekoso kanggo anak. Ning urung mesti yen anak ki ngerti rekasane wong tua. Niki lho. Tangkap ngelem. Janjine ngapa to kuwi? Jantek iku iso. Ngali ora. Enggak, aku Tuk konsentrasi. nyisiarene, Duk. Iki adikmu iki paling kesempatan to. Kowe iki padha-padha golek pasarane Adikmu ki ya kaya upama jan ngono ya aja mau omongne Nah, janmu. aku payu kowe ya melu payu. Nah ngono. Aku laris sampean ya melu laris lho. Nah ngono. Dadak. Wong klitiki beneh ora ngejak sapa-sapa sing dijak ya kakange. Ora ya ngono to. Ora enek. Iya lho iso diapusi mek aku tok. Aku dibayar pira-pira manut lho. Lambemu iki tuku klambi jare blakon barang ki apa rumangsamu? Musuk klambi ngene 450. Lah aku lek blonjone ning Solo. Ning klewer lho mek 120. Lah terus perjalanane. Kene iki ning Nota yo 450. Lambemu lengo wangi tak pundhut ngedengi. Lengo wangi matamu. Lah apa? Sing kene aku minyak tawon no. Rumah aku. Batinku tak seblek gak kena video les ngene-ngene. Lah kok minyak tawon. Lambe. Ora apa-apa le. Jan. Janji lah. Janjinya selalu ditepati. Oh padha. Inggih. Kowe terus kakangmu to. Apalan kuwi ndek iki sing digene kono ndek iki ya mek janji ngono. Wong ngono. Lah sing Nang kreatif. etan kono to, ndek kenane ta? Sing kreatif ngono. Garwanipun Bu Markati. Maringi kepuasan dumateng garwanipun ngono biasane. Marno tembungipun Marem matine. Heeh. tembungipun mar nika. Marem. Kowe meneng to. Aku tak omong. Ora lho kowe wong loro kok dibedhek kene kok kenek to. Kowe golek dalan Kula liyane. duwe, Pak. Lah kene ngulon kowe ngetano. Mari. Alah. Mari ki lara apa piye? Mari lho. Mari ki tembunge wong tua mari ki obate ora kok duit. Obate ora kok rasa. Ning obate anak kuwi iso mulyake wong tuwa. Kadang anak siji ra iso, anak loro ra iso, anak telu ra iso mulyake wong tuwa siji. Ning kadang wong tuwa siji sik iso mulyake anak limo. Oh. Niki lho, Pak. Anak limo. Nggih, lho marine wong tuwa ora kudu dinehi dhuwit, Pak. Dadi anak limo urung mesti iso mulyake wong tuwa siji. Wong tuwa siji iso mulyake anak limo. kowe iso omong ngono ki mesti iso nglakoni. Lho, tak mulyake. Berarti kowe mbiyen mulyakne wong tuamu apa ora? Lho. Mulyane apa? Ayo. Wong tuamu mbiyen mok mulyakne apa ora, Mas Bambang Blengur ke? Tak mulyake, Pak. Napa? Sareane bapak niku sakniki kula wehi fasilitas. Apa? AC. Sarean kok diwehi AC. AC piye sampean iki? Apa? Nggon kijinge tak wehi lampu kaya son horeg, Pak. Ben padang no sareane piye ngawur e. Menu kok ne lampu. Lah anu kok ne purle kowe. Rumasaku. Kira elek to omongane. Kluthuk iki Kadang ngono anak loro mesti mbela bapake, mbela ibuke ning iki ora, Mas. Ki Piye? anak loro iki kadang sing apik siji, sing elek siji. Oh ngono. Nggih, Mas. Nira ketara to. Wong kula ngomong apik kok ngriki elek terus. Berarti lak sing elek niku. Wong iki sing elek-elek wong iki berarti sing elek sapa, Duk? Sing elek niku to. Endhok iki sak petarangan padha putihe. Nek netes dadi kutuk, biasane nek sing bosok barang. Bosok bene. Semene pakai ndok. Endhokmu tak ruwemet masak. Enak balang lendasmu ya. Walah, kowe iki ada-ada kok Ponorogo ning kene kok malah balang-balangan ndok. Ndok butuh balang ndi. Wong iki mbok kaya mantene iki balang-balangan suruh. Balang-balangan apa suruh tekan ndok ngono kae kok. Kula tembunge mar kok mari. Ndok karo balang ke. Mari. Marka.
Karep lan sediane wis kasembadan dayon ya ngene apa ngene. Kan kok sepet saka tembung kasil. Aduh gantine. Kasil wong ki rido. Pak Kasil. Lho. Oh, Pak Kasil. kasil ki berhasil, Mas. Oh tak kira lek Pak Kasil. Kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari seorang ibu dan bapaknya. Ini lho. Jadi surga itu ada di telapak kaki ibu, Mas. Lho tuk rungokno tuk. Sing ngomong sapa? Ibuku ya kene iki lho. Kene caplak tok ini. Lho. Tembung endahe ngono kuwi, tembung api ngono kuwi. Mula makmar kok kasil. Katik lho. Tik kowe ngerti ra? Lah mikir kowe. Lho. Tik itu adalah titik-titik terakhir. Mula nek wis duwe anak kok nganti lunggone ning damparing keprabon sing jenenge kuwade, kuwi titik terakhir wong tua leh ngentaske anak. Kuwi lho. Ngerti pura kowe? Lah berbobot. Lah ora ngerti ta kowe? Wis iso tuk. Alah rupamu koyo. Kowe jelasne sing luweh saka adimu iso. Ora mudeng, Pak. Kene Adimu ora pati jelas iki mau. kene lulusan Jajal cetakno. Ki undangane iki. Iki undangane. Jale. Jajal iso maca apa ora? Alah, ndase diudeng-udenge mleset kabeh ngono iso. Arepe nerangne. Lho iki. Iki to kluthuk iki pantes ngangge udeng dek kapan kae Agus Kipon ngge udeng malah kaya wong lara ndas. Haris Setiawan. Haris Setiawan. Suarane lho ora menguatkan. Kene nyememek. Karo Nurika Pujiwara. Rika karo Haris. Alah. Riz. Wah, Dadi manten kuwi rasa kakean tegese kakean beban. Kok kakean lakang piye to rumah aku. Gak aku ngrungokne bingung aku. Kakean apa? ya ora Beban. Oh lah ngono lho. Kakean lakang wis ngene akeh. Aku kaget aku. Riz, ngene. Ndi Riz? Mantene Mas Haris. Napa golek manten? Tuh, nuturi ngene iki, kudu jelas. Lah. Aja kaya kowe. Riz. Ya, kok tuwek men kowe? Uduk. Mangklekmu kowe palike kok iso. Oh, bali. Kok wireng. Mripate. Kamu harus mempunyai moto bahwasannya happy wife, happy life. Wah, Tegese bahagiakan istrimu. bahasa Inggris iki. Insya Allah keluargamu akan bahagia. Tegese kowe lek nyenengne wong wedok, Alah. kuwi kudu bisa insya Allah kabeh kowe bakal seneng, bapakmu ya seneng, ibumu seneng. Mergo rumah tangga kuwi yen kowe keluargamu ora harmonis, keluargamu gampang geger, kuwi wong tuamu mikire luwih abot saka awakmu. Mergo wong tuwa ki nun sewu, sakala beliaunya tuh tetep paribasane wis nguculne kowe berumah tangga, ning tetep mikir apa sing dadi kekuranganmu, apa sing dadi permasalahanmu. Napa nyawang aku kono lho, nyawang kono. Nyawang aku. Kamu nyawang aku kok. Oh, wong loro ki urip dhewe-dhewe Lho kene Pak. Yen iso bojomu bahagiakan Riz. Rika kudu mbok bahagiakan tegese ngene. Kowe yen pengen bahagia, kuncine siji. Apa? Aku ki rumah tangga Riz, ndi to Haris iki? Kowe iki lah nyang apa mantene ben jagongi kancane Ben tamu. kita, Pak, ben kita. Ngene Riz. Tamu. Ora iso mbok goleki bocahe ning bengi iki lagi berpacu dalam melodi. Wong wedok kuwi yen iso kaya aku. Aku iki rumah tangga ki 15 tahun. Kadang-kadang kadang-kadang kurang kok 17 tahun, Riz. Aku ki rumah tangga 17 tahun, 2 tahun yang saya jalani. Iki permasalahan yang selalu timbul dalam rumah tangga saya. Apa kuwi? Setelah saya cari, apa penyebab permasalahan, apa penyebab kericuan dalam rumah tangga saya? Ternyata satu, komunikasi Pak Gareng. Oh. Yen iso, yen sampean gelem rukun awet karo bojomu, yen iso aja omong-omongan. Cah pekok ya Sik to. Iki rumah tanggane wong lho, Tuk. Iki Ora rumah tanggane wong ora iso. lho Pak omong. Gareng, tapi riset kula niku ngeten iki Pak Gareng. Tapi lek ora omong-omongan terus lek komunikasi piye? Kita pakai Sarana komunikasi ki menggur omong-omongan. kula niku rong Aja tahun. nek kok awake dhewe kae lho, jinggel-jinggel ning jaba omon-omonan ngono kae lho. Omongan Pak Gareng. Lah Kula iya. niku rong tahun omongan kalih bojo kula niku gampang geger Pak Gareng. Wah terus? Lho, kula omong pisan, wong wedok omong papat. Wah, pedhot bocah iki. Pedhot. Kula omong loro, wong wedok omong 8. Pedhot tenan Niku bocah. wong wedok ngoten niku Pak Gareng. Oh. Mergo wong wedok ora gelem kalah karo wong lanang. Wong lanang sak kecap wong wedok. Wong wedok iki paribasan 1000 kecap Pak Gareng. Wong ngono kuwi. Kowe nek ra seneng pegaten kok tak lungsurane. Sik doyan kowe. Mas aku. Lho, Sik iku kurang Lho, kaya. nggih Pak Gareng. Dadi carane komunikasi selain omong-omongan,
Ojo omongan, ojo komunikasi, tapi kita tetap berkesinambungan pakai bahasa tubuh, Pak Gareng. Oh, komunikasine ngangge bahasa isyarat. Isyarat. Tubuh apa wong tangane bojomu mek kawil-kawil cendak ngene kok iso. Masamu bebek Mas iki. Dadi kula nganti sakniki awet rukun ayam tentrem rumah tangga kula niku ora omong-omongan, tapi saya itu apa yang saya inginkan niku kula gawe bahasa tubuh, bahasa isyarat, Pak Gareng. Contone. Contohnya apa? Nah, upamane pengen kon nggekne wedang, kowe piye? Kula niku lek kongkon nggekne wedang, biyen lho. Heeh. Biyen sik gelem omong-omongan, kula mesti ngeten, "Nduk, gekno wedang." Niku bojoku mesti nyauri, "Ora tau blonjo nggekne wedang rumasane wong lanang apa?" Yo, pas. Niku mesti nyerewet era umum. Tapuk cangkem. Akhirnya geger, Pak. Nah, terus Tapi sakniki kula ora tau omong-omongan ning mung gawe bahasa isyarat, Pak Gareng. piye carane? Jeneng ngeten kula. Anu kowe bojoku. Pegah gila. Ora etok-etok maneh kok ya. Oh aku wedok ngono to. Heeh. Masyaallah. Dadi kula ora tau ngeten to. Heeh. Dekne ya sik njaluk tulung. Lho nyambut gawe no. Iki nyambut gawe cuk. Wong loro ki kok iso bahasa Jepang Weh, ya. asli kan mau nesu karo aku, Mas. Lah kowe iki pancen kudu dinesoni kok ya. Bojoku. Ya. Ha. Kula mek ngeten to, Pak. Yes. Ora krungu. Piye? Kumat to kopokmu. Lah, Ya kowe aku- bojoku yo nyauri, Pak Gareng. Piye? Ora meneng tok ngono. Piye, Ya ngene lho, Bos. Piye? Hei. Ya. Ngene. Oh, mantu. Tok, Pak. Yo ora nyauri ngono, Pak. Cek ta bojomu wong apa mentok to, Tuk? Nyapa? Malah kaya hiasan. Jare mbok kon ngene. Ya mek ngene. Oh lah iya. Pisan wes. to. Nggih, nggih. Contone nyun apa? Nggih. Ngombe. Wedang. Nggih, nggih. Ngombe. Kula mek. Nah, Lah iki piye? Iki maksudnya piye? kula mek ngeten tok nggih. Bojoku langsung serundul ning Tandan gawe. langsung mbul ning pawon, godhog banyu, umup, sret, Nek wis bar umup, grucuk ning ndasmu. Yo dikene wedang kok. ra roh, Mas. Kekne wedang, Pak. Pomo kon jimukne mangan. Lho kula nggih ngeten. Ngeten. Wong ngene iki mangan. Mangan. Nggih ngeten iki. Terus yo langsung ngepot. Langsung ngono kuwi. Langsung ngepot ngeten iki. Pomo kowe arep adus kon jimukne anduk. Lah kula mek Niku napa, Mas? ngelu ndas e. Ora maksute. Anduk lho. Oh iya, iya. Oh. Terus kowe piye? Kowe piye? Lah nek ping Langsung serindi juga anduk, Pak. nggih, nggih. Lah nek pas malam Jumat. Upamane bengi. Nggih. Bengi pas pinuju kowe kesel, leren pengen cara anune bulan madu karo bojomu. Piye? Bulan cara Oh berarti bulan terus di Andon Asmara. Wis ngono. bulan terus dicuti madune. Ora, bulan iki bojomu sapa jenenge kok madu? Bojomu madu ye. Kok rumah saku bulan di madu iki. Maksude wong pengen andon asmara, olah kridane priya lan wanodya. Hubungan biologis. Nah, ngono lho. Oh iya. Kene iki lek ku ngelus tenanan kowe iki malah. Haris karo Risa. Lek ngombe. Piye kuwi? Ngombe ya. Heeh. Ngene, Pak. Mangan? Ya. Ngene. Heeh, lha kuwi. Kalau Nggih. pengen bercinta. Heeh. Lek Bercinta. adus ngene, Pak. Heeh, bercumbu. Lek pengen mobil aku pengen tak kunci. Oh, lah iya. Heeh. Sunah Rasul. Lek pengen jalur jungkas ngene, suri. Heeh. Nek kepengin kumpul lho. Lek adus ngene, Pak. Adus, lek mangan. Ngene. Iya. Oh ngono. Awakmu karo bojomu gancet. Tik kowe. Angel iramu. Lah kuwi tak elus kok Lah ya. limur terus e. Rumah Saya ndak tak amoni kowe karo bojomu gancet. Adu dengkul. Nah, piye kuwi? Kodene piye? Ayo. Engko ben dipraktekne karo mantene. Ayo ngene. Ki conto. Ah, ngene. Set ngene. Melet sik sithik. Mosok dadak kaya anu, Ya, melet kaya sithik. kelarap melet ngono. Melet sithik. Ngene sik. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dia nyawang aku stret. Loh, kuwi apa kuwi? Kuwi kok nyapa kuwi? Nyepot katok. Tak bleset ki bleset. Mas aku. Ngene kok apa? Mas aku lha
Sapa ngerti kenek anu sikile apa jenenge likaten apa ngerti kok ya. Kowe iki ngawur. Ora cetha. Sing apik. Nggih, Pak. Muga-muga. Ya. ndongakne. Sing baku didongake mirang ngantene ya wong bagus. Mantene muga-muga Mas awet. Haris, Pak heeh. Jan karo Butik muga-muga ya tetep Sehat. Terus penonton sakmene mbane muga-muga ya tetep kabeh doke bilane cedhake rezekine. Tak Amin. duduhi tata cara ben kabeh kuwi iso sinau. Iya. Ini Apa sampean kuwi? kok kono. Hmm. Mbak izin ngambil panjenengan ngancani Mas kula. Ingkang pundi? Ingkang pundi? Mbak Kris. Mbak Kris. Oh, kene Kris, sikile digawa, sikile digawa. Kris iki. Omong-omongan lho, aja nggae kode lho ya. Eh, Omong-omongan. ngambil Nah, nggenipun. Ejal ngene ya Kris. Ngene. Ngeten. Nah, Kaya kluthuk mau njejal. ngeten. Wong ngono. Ki apa iki? Mbak Kris niku. Dik, Anu, iki. Loro ta putumu? setunggal mawon pundi? Meme. Ha Kene, sing kene, gedhi dhuwure padha. Kene, Nah. kene. Nah, Lagi Rendra nyapa mau kene kene iki? sik nyilih dulu sik. Alhamdulillah nemu Ono keris. gandeng. Loh. Sitok wis dijaluk wong iki. Lho Mas aku Kuwi ilang neh. ora cetha. Urung lunas iki. Nggih. Nah, tak contoni. Sing Heeh. kakung, sing putri kono, sing putri. Wong ngono. Ini, Nduk. Dadi apa iki? Bojomu. Bojomu. Piye to Duk, kowe kok tilang-tilung kaya entung ki? Aku bapakmu iki ibumu. Enek sing cilik-cilik. Ayo kuwi dinikmati to. Kuwi lak ya proliman gumul to kuwi. Ngono kene, lenggah kene, Nduk. Iki jodoh ki tan kena kinaya ngapa jatah ki ngono. Dadi ngene iki ben sok kena kanggo contoh anakmu. Kono kok kono. Kok nduk mundur. Liyane iki. Wis todok mundur. Nah, Nyang apa to wong Kris ya halus lho kaya. manuta. Kuwi duwe pabrik gedhe lho kuwi. Apa? Cik Yen. Apa Cik Yen iki? Bakpo. Wah, Rada mundur to, Le. Rada mundur. Wah. Nah, wis gandeng bojone. Sampe ning kene ya, Nduk. Rada ana. iki dadi sapa? Bojoku no. Wong ngono, kowe dheke milih dheke. Oh piye saiki wenang milih kok. Masa aku mbok pilih iki. Wis to nikmatono. Ngono ya iso ngentut lho ngawur. Oh, klitik ki Lah ngawur. kowe nek ayu gak iso ngentut mriksane ngawur. Ndek iki lembu itu. Mbok ya sing rukun to karo sing wedok ki. Gampang lapuki. Ora apa-apa kuwi wong wedok latah ki ngono Lek kok. sing ya. cilik penak antut. Iki Pak. Aku kok. Rah rikata wau. Ngentutipun Wah iki manten to? Keno. Anu ngangge ganjur ora? Mboten. Oh enggak. Sampun kabedol pinanganten kekalih saking wonten Kapi Dalem Agung Bapa Rudi ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kapapak ungelipun lagu PP apa Kowe engko kayak Willy. kowe engko tak kapapak Otak. ungelipun kodhok orek. Oh manten. Yo donga pangestu, dipangestu. Dumateng sayaning para rawuh kakung miwah dak putri. Au. Ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kalarapaken wonten ing Stinggilagung. Sineksenan. Ing samangke temanten tindak sak pecak nut jumangkaing suku kedeping netra. Bojoku pemain sirkus. Ya manut. Ora manten kok pencolotan iki lho. Yo cayaning para rawuh kakung miwah putri kang dadi kinurmatan. Ingkang sampun satu kersa caos doa pangestu dhumateng pinanganten kekalih. Wah ketoke mantene anak kadal iki, melet terus. Sampun titi wanci hanggenya. Wonten ing adicara sesungkeman. Iya. Iki jane panganan apa? Bapake iki nyawang apa to bapake iki kok ya Ngene tok wis wareg. ora. Ing samangke Kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki.
Aja samar ndoke butuh pecah angel. Kene lho. Kene Ting tung ting. Kang trimo. ing samangke adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi kepangestu dumateng Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sulistya Warni temanten putri angge nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Mantu kurang ajar nyewowok lambene maratuwa. Sampun kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi pangestu. Kok timpuh to? Piye to mantene iki kok? Rama. Rada adoh, Nduk. Sik. Kowe nek nangis kono aja mangku rene. Aja mangku nek mike engko nek miku susah lho. Konslet ngono. Ketatap no. Nah, kaduan. Rene lho. Oh Krisniang ya nglawat bakat nglawak. Nyawang bapak. Bakat nglawak kareku ngono lho kok nglawak bakat. Rama. Piye anakku cah wadon? Krisnia. Kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Rama. Mugi-mugi Mugi-mugi anggenipun kula berbayan. berbayan iki lho. Berbayar menika kaya pulsa. Rumah saku. Bebrayan. Bebrayan. Saged atot runtut selaminya. Iya nduk ndak pangestoni muga-muga dungane Rama Ranana liya mung siji bisa tumekaning pati kakilanini Kang Jinangkung ya bocah. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun temanten putri. Iya batu. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Kaya bejo. Anu to. Tumapaking adicara temanten kakus nyuwun Temanten jumbleng. Kakung. Temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ibu. Apa nggih? Oh ibuke halus. Lho. Oh tak juwotos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Masaku kok. Wis nek kono wae, ora cedak-cedak. Kono lho. Ora mantene lanang malah kaya kanguru ngono disawange. Asine mbiyen sing tak seri ibu iki dudu iki asine mbiyen. Lah nyapa kenek anake? Lah sing mendem iki kok. Masaku kok. Ayo, Bu. Bu, Apa le? nyun donga pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih Krisnia menika muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Piye to kowe iki? Harmonis. Harnomis. Atut runtut. Atut runtut reruntungan dadi keluarga sing harnomis. Iya. Harmonis. Harmonis. Iya le. Dongane ibu. Muga-muga wala-wala kuat to ya le. Kok wala-wala kuat to iki? Mergo lek ngopeni wong wedok niku dadi pasupen rumah tangga. Dadi presiden. Presiden kok Marsuben. Presiden kok Marsuben piye kok. Oh, sik to. Ora anake lanang kok kudu nyosor to kowe iki. Wah, dibisi presiden kok masuk band. Rumasaku. Presiden Lah rumah nyapa tangga. ora blue band pisan. Nah, kuwi sungkeman lanang karo wedok dioper. Oper ora iki? Ing samangke Awal Pak Gareng. Lukar gumantos temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung wonten saandhapipun Kanjeng Rama. Yo. Budi. Iki sing lanang awake kuru sing wedok lemu ngene. Goncengan motor ora njumplak. Ing samangke dumapaking adicara nyuwun dipangestu badhe kawiwitan wondene temanten putri disiki. Anggenipun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya unta. Ibu. Dongakno anakmu
Oh, anakmu to iki. Muga-muga anggenipun bebrayan. Aku ndang sugih ya Ibu. Yen ora sugih, bojoku tak lebone. Pesugihan Ibu. Lha kuwi jenenge wanita kreatif. Keluarga munyuk. Iya tak pengestoni nduk. Ing samangke. Ono sing sopan. Ing samangke. Ungalipun kodhok ora hangiringi. Anggenya temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Pangucap lan pangandikannya kang dadi landhesing ati. Nangis ya Le. Iki nggon tiba titi wanci nggonmu nemu kabagyan. Boleh kok beten kian. Anakmu nangis. Kowe nangis bapak nelongso Le. Cilik tak gedheke. Kowe gedhe tak pinterke. Yo kene kowe seneng nggonmu mama. Ojo nganti walehmu mama. Aku sing Mas aku. Pisan sekali. Bapak. Bapak. Le. Colno Le. Bapak trauma Le. Nyang apa to disungkemi kok? Sungkeme piye? Eh? Lah iki kok lak wajahe malih lho iku. Pak malih piye? Lah maune api iso mluncung ngono. Terus Mas aku. sing apik Le, ora ngono Pak. kuwi dalem Le. Sepisan kula kondo, Pak. Pesing nek Sik. Iki urung, kowe urung njaluk donga kok iso. Pusing ramu. Njaluk donga sik. Ora cawi kowe. iki lho, lemu dadi manten acara iki ngantek Sik kapan? urung. Sikilku wis ngene terus iki lho. Iki lek tak kenekne jomplang iki. Kula nyuwun donga, muga-muga Mosok sayan rewang gene manten sak uwen-uwen. Dongane ya Le. Ora awet ya, Pak. Muga-muga awet lehmu omah. Aja mbok gawe lara ya Le. Nggih, Pak. Yen kowe lara. Yen kowe lara. Aku yo lara. Anakku sing bapak tresnane. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu tresna. Kati-kati. Ati mbok sia-sia. Ora Wis Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lemu dadi manten seneng? Keluarga asu. Piye to iki Mas aku? nesu lho. Nyapa nesu lho. Mantu rung sewengi dianyaya. Lah kowe salah dhewe pegel karo. Mosok dadi manten pisane korban ndas ya. Mesakne lho rumah. Iki ngene, Cak Bagus. Ngene piye? Lho piye ya ngene ae awake dhewe. Mosok ngono ya. Pesing ya nek. Lah ora apa-apa, ngono ki langka lho. Adimu beneh karo panjenengan iki. Menika pundutan dari tuan rumah Pak Katijan ngersake tembang sing enek hubungane karo manten. Oh nggih, manten-manten. Nggih menika podang kuning. Oh. Podang kuning. Oh iya manuk kok kuwi. Lah iya enek hubungane ning kembar mayang lek enek manuk-manukane to. Lah iya. Mbok karo anak ki nembang podang kuning. Dik benakno udenge kakangmu beh rumah Sing aku. apik ngene. Ado-ado kok anu kaya udengane iki sing Seneni. aja kaya lele ngono kuwi. Seniman ora tertib blas. Ora udengan iki mbok ya. Mbiyen ning siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki. Iya toh? Engko suwi tenan lho. Tak privat iki. Jale balenono jale. Nggih, ya. Baleni dipirsani budayawan sae-sae to. Saiki Dewan Seni rawuh lho, Dewan Seni Kediri Pak Sokip. Pak Sokip medali. Iki malah Dewan Kesenian iki anggota DPR Sapa? Provinsi. Warana Dik, Warana. Gawakno, Nduk.
Maju. Ketan. Ketoke Kliti iki dendam karo kakange. Ketok kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketok lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Wapi malah pantes sampean. Nah, Ada kawanan lu. Kok malah ngono. Kowe Lek lek mampir ngene. udeng-udengan malah kaya culidin kaya lagune anu apa jenenge Kodang Kuning. Digawe rada anu ya, grengseng ya, trang tunung danding tungtak. seng. Curut ngono. Dadi Mas, sampean karo ke. Apa? Lho, ben dadi jarane wong jaranan kok. Oh, iya. Serompete enek ora serompete? Ada. Oke. Ayo. Neno. Lho, Mas Ruduk dadi jarane lho. Ah, Iki Mas Gareng nyuwun jaranan kok iso. Dadi jarane. Versi J. Nah, Pas. bojomu biar lah ya pemain jaranan to. Ngono. Pemain jaran tapi sedina mlebu rumah sakit. Lah nyang apa? Fisike ra kuat kuwi. Dan yo kuat. Terus. Pas ngene to. Heeh. Lah kok keplegang. kena gedheke serot. Suwek ya Mas ya. Mas aku ora cetok. Iku nang sing merban ya awakmu. Sik to, gedheke kok milih ki nyang apa to? Gedheke jaran ki to? Ya. Kok milih ngeneki? Pas jentar-jentar surat tanggapan Mas kan. Aku gedhek kok. Yo, Coba sudah. terang dundung. Wes. Woi! Bedali. Lole. Oh. Ah. Po. Hey. Ho. Ayo. Oh. Lole. Intro trompet. Yo. Mereka Pak Katijan pundutan panjenengan Kodang Kuning. Oke, oktav kok. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Oke. Keluyuran anggale isih tak sayang. Bagus. Mobeng mitereng ganto goleki norek rasa esuk ewet nganti bengi. Iman yen nganti Nak amu kuwi lho, neng kene. Kleyang. tak sawang mencok neng ngepah. Yo. Kekancangan tak rini saka kadowan. Sarwi ngoceh dheweke ngeleh
Eseme jayu. Nah. Loh. Iki lho Pak Kit. Ana Krisnia, ana Meme, podang kuning, Duoso. Oke. Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Ah, tenane. Podang kuning akawe pikir aku kowe seret ireng kak sawang tambah manis manis ibu tuna yen lakon nyanding sliraji lo lo le lo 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 le lo lo le. Oke, iki mau podang kuning. Nggih, nggih. Digarap versi J. Jarar-jararan. Pancen yo seni kuwi sentuhan hati nurani wong bagus, saestu, Mas Jok Liding, Mas Jok Leresipun Kudu. ngoten, Den. Lugune kaya penjanipun Pak Katijan sak keluarga, terima kasih. Nyatane nggone tasakuran dauping pinanganten Mas Hari sekalian Mbak Rika. Yo gelar wayang kulit, gelem ora gelem penjane wis melu nguri-uri Nggih, budaya. kabudayan. Awake dhewe kan pelaku budaya. Dadi wong lu ngeten iki, Mas. Makantar-kantaro kaya ngopo, karep kaya ngopo, nek ora ana sing nguri-uri kaya penjane ngurip-urip nanggap ngene iki ora iso. Ora iso mlaku. Niki sing diarani Pak Katijan kok selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Dono rasa. Leresipun ngoten. Dadi sugih ora dirasake dhewe, njur donodriyake lewat budaya. Iya, mulane iki dijangka setahun kepungkur penjane rawuhna gubukku. Oh, niki Adoh saurunge wis ditata. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe iso sowan kanthi seger. Seger kewarasan. Ngono. Piye kowe seneng to, Tuk? Seneng, Pak. Bengi iki seneng niki iso nggo nyicil. ora kok nggo nyicil. Kowe kuwi mesti nyemoni kancane. Maksude ngene iki nggelar budaya. Aku nyicil. Kowe nyicil. Ngangge me apa ora ngarepe? Mboten, mau cicil boleh menteleng. Lho lah Pak iya. Katijan gelar budaya.
dalang Rudi Gareng ditekakno, Hmm. son dionekno, Ah. panggung ombo disewa, Ah. sik nimbali Waranggono karo Yoga. Heeh. Lah iki nyenengke para warga. Lah njur umpama sampean rene teko, kuwi ora apa-apa. Lah kowe tekamu rene sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Ah kuwi Kowe klos. kowe tak ketak lho, Mas nek ngomong aja siji aja ngomongne bayaran, Betul. loro aja ngomongne Kurang. kekurangan. Betul. Dadi Wis cukup, Pak. sing apik awake dhewe hitung-hitungan ae. Mas aku ora cetha kaya. Lah, Iki tak dekne presiden telu langsung ya, men saya gayeng. Nggih, kok. Men saya ana Mega Wigati, ana kae sapa kae Mbak Yuni Mega kae sapa lah jenenge lah. Intan Budi Legawa, Nggih. lekenu ndut-ndut. Karo Mega. Karo iki kok ngantuk to sampean awan nyapa to ora turu to awan. ngawur dondomi kathok ngono lho. Mas aku lho kok Lali Mas aku karo Kira, karo mboke cah-cah. Iba, Pilo, Cimo, Kenjes, babu guru babu dua jabat jalan malam Ready. Dalam warga masyarakat Bekali ngancar Kediri Pak Katijan semoga selalu berkabung kalian berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Wong Ngene iki Mas lho. Gareng ki Not jaman kelakone. ngerti. Nek aku ki hubungannya karo musik ngerti. Kalau digaweke musik luar negeri ngerti. Karena saya mempunyai lagu terbaru agak bahasa-bahasa kebarat-baratan. Bahasa kebarat-baratan. Jadi rodok lagune bahasa luar negerinan. Contone. Coba aminor. Aminor Gus, ora Amer. Anake koplak. Agak tinggi sedikit. Rock iki gaene nadane kote dhuwur. Rock ki dhuwur to rock. Mas aku lek endek ngono ben slamet. Tak, tak. Ayo. Tempomu cepet. Judulnya saya bikin lagu ini judulnya Heaven. Heaven. Oh. Luar negeri. Bahasa Inggris. Yo kreatif tuh iki Distorsi. Judulnya Heaven. Heaven. Masuk dangdut. Heaven nonton aku mohon maaf. Piye iki, Cuk? Suaraku Aku ora tanggung jawab. agak serak-serak basah. Heaven nonton. Kowe iki kadung lek ku marem Lagunya tenanan. rock lho iki. Lah rock bahasa Inggris ki lagu luar negeri tak kira nek kowe iki kadung aku mikir mbayangne luar negeri. Ora jikok lagune awal tok Heaven. Lah kok tibake penonton. Ayo Tuk kowe gawe sing aja kalah karo adikmu. Aku ra iso. Kowe ora iso, ayo kono. Aja kalah karo adikmu, penonton kok. Rumah saku. Pacamu kaya sawung Lho. jabu pisan. Sawung jabu. Judulnya Dayari. Aja mlenyek kaya adikmu lho. Kowe tulodo lho. Tokno kae. Wong tuwa ki dadi contoh. Judulnya My Book. Waduh. Buku saya. My book. Artinya Oh iya, diary, book itu buku. Heeh, diary. Main saya, iya. Diary harian. Ben aku mau terah guyon, Pak. Cari. Iki kenapa? Wah. Wah, Intan menghayati. My Book lagi. Ya toh. My Book lagi. Apa? Lara lho, Cok. Judulnya My Book kok iso. My Book lagi. Mangsamu. Ora lho. Nah,
Tenanan. Dek tek, dek tek, dek Kowe tek. duwe leser bener. Don Porsa. Ayo, Dek. Waduh, luar negeri. Don Porsa. Don Porsa. Ulalala. Alalala. Ye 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 ye. Direbut dase. Don Porsa. Don Porsa. Don Porsa, Don Porsa, Don Porsa. Don dong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dong apa tinggal? Takut tilik-tilik. Don dong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dong apa tinggal? Takut tilik-tilik. Don Porsa. Don Porsa. Don Porsa. Lasare wong. Kok iki lesere wong lho. Lasare cah sampe dekok. Aku lengser tok. Lengser tok. Lah kowe sak gandeni lho. Lah kowe iki lengser tok penak to kok iso. Lah kowe iki ya ora kena nggih contoh rumahku. Luar negeri tenan. Kok kene Don Porsa iki dondong apa salah kok mangsane. Nah, Oh tak keprok tenan lho iku. Ini jajali. tenan ya. Iki tenanan, Bro. Luar negeri tenan. Minor. Waduh, minor. Soale ngene. Iki lho. Soale masalahe Mas Muka iki luwih surprise lho. Oh, surprise. Mano. Oh iya ya. Ngerti surprise to, Nduk? Iya ta. Surprise ki kadang delok JNT, surprise. Masuk. Express. Saben liwat Apa iki? aku tansah eling kowe. Oh, nembang. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Ku lagune dhewe. Coba lawe. Kowe iki mari Piye, ora Mas, Adi, sinkron. Ora sinkron. Ngene lho. Kok enggak kompak piye to? Ku lagu apa? Lagu Wong iku. apa? Iki judulnya angel iki. Karyamu dhewe. Iya, Mas. Angel iki lagune Blangkon nek angel. Kene lho. Kowe mari ra situasional. Coba cemu sak pira cemu. C. Iki lak meni ning ndi iki? Bedali. Bedali. Tak sawang kowe ayu tenan. Tak kudang-kudang Iki metu kok ati tenan, Bro. kaya ora iso ilang ning bedali tresnamu tak gondeli. Aja lunga winjalake aku iki ning bedali apa kowe wis lali. Tak cekel trijimu tak gaweni ali-ali. Tresnaku mung siji ora ana liyane ya mung kowe cah ayu ngrangkulen ana dadaku. Ali-ali sing manggon ana ing driji. Tandha tresnaku kang sejati. Lampi biru wahai engkau kekasihku, jangan pergi untuk meninggalkan aku. Lampi biru, tolonglah tunggulah aku. Hari Minggu akan ku minta ke orang tuamu. Neng bedali, kowe sing tak tresnani. Ya mung kowe saben wengi kegawa ngipi. Terus no, Terusane piye? terus no bedali iki lho. Wes sih, Mas. Bedali ninggal janji. Heeh. Lek pengen roh sampean ben anggap meneh. Wong ngono. Lambe. Apik lho iki improve lho iki mung improve. Jajal Pak Gareng improv Pak Gareng. Aku improve lagu Jepang ae. Loh, Judulnya Doraemon. Zu, ora zu. Ono enek Suzuki to. Sublak suwan ngeteng Amin, kerang amin. keting aku. Mbak Sesuk budharo cemple dhewe.
Aku duwe cemple liya, Lin. Aku ora ngingu cemple, aku ngingu lawa. Pokoke bangsa kewan-kewan pelawak iki mesti apik. Kowe ana kewan to jenengmu? Gak. Ben rada ngetren. Contone pitik-klitik, apa? Pitik-klitik utawa sapa lek kluthuk apa? Garangan. Aja to paling ora regul. Mas Kluthuk. Lagune apa wong telu? Wong telu niki. Mas Kluthuk di situ. Tembange napa tembange? BS. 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 AS apik. BS. Merek sebelah Biasa apa? Ah, Biasa apa yuk? BS. Bokong semok. Bakong Oh, Semok. Oke. Lho Putri ning tengah no Putri. Nah, ben imbang. Nah, ngene kan Intan iso cedhek kene, ngono maksudku. Oh, ngono. Cedhek Agus keyboard, ngono lho. Duk. Saya. Yo. The song is the box. Kong semok ngono lho. Apa ora oleh wong kaya dados. Monggo dipun dahar Mas Kluthuk ngono Mas aku. Monggo dipun dahar kaya ketok ning omah ora masak kaya. Ra ngisin-ngisini. Mas aku. Paling Rumah saku. iki lho sik kerja kabeh kok kowe arep nyangga mangkok mangan bakso. Rono. Nyambut gawe. Sing nong. Wonge kaya adikmu kowe. Lah iya. Totalitas urung wayah mangan ya dheke panggah meneng. Yo, bokong lha kowe arep nyendok. Ora tak delok ki lho pentole Pak Katijan Tak iki lho. dulang apa Eh. piye, Mas? Oh. Dulang sambel. Tak dulang apa piye? Ketoke Bilang apa? suara hati. Bilang apa? Bilang apa? Ora astagfirullah, peh mak nying ngono lho. Bilang sambal tapuk iki. Paling ora ya didulang piring lah. Yo, bokong semok.